Pindang layang, pindang blanak, tuku beton campur yuyu. Idi dikongkon ngaji, dikongkon salat tandang sembayang, alasan repot kenang ngurusi putu je pak kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wit salam pangesomplak, jawab salame wong semene akeh kakurang kompak bu. Pada ngantuk dah. Dorong. Mengucapkan salam hukumnya sunnah, jawab salam hukumnya kari cibik be menang bahaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga. Yang jawab salam saya doakan mudah-mudahan masuk surga. Amin mah gampang. Tuku salam ning desa Cipaat. Yang jawab salam mudah-mudahan nanti di hari kiamat akan mendapatkan syafaat. Daun salam, daun nanas. Yang jawab salam mudah-mudahan utange gelis lunas. Sing amine paling keras kecirake utange. Berarti sing emper rumah. Yang jawab salam saya doakan mudah-mudahan diparingi dawa umure, panjang umure, jembar rizkine, waras badane, ning pedaringane kebek berase, ning sorban tale ake kertase. Kertas koran. Ya kertas duit kang masak koran. Ya koran gak mentelung truk mah ana regane Pak ya. Bismillahi alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona wa aujabana bil ibadah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma alhimna marosidana umurona wa a'idna min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Razzaqu ya Karim, iftah lana qulubana futuhal arifina. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Hannanu ya Manan, ya Dayanu ya Sultan, ya Dzal Jalali wal Ikram.
Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laula akhartani ila ajalin qarib. Idi wong semene akeh. Katon beli kuno ya. Wong semene akeh jawab Allah kayo ngelara untuk ngantuk. Bu, weru blih pahalane wong kang jawab Allah. Ora. Sembayang senyawa 75 sampai zaman ayeuna tu acan terang tu acan jare Kanjeng Nabi jebu ing sapa wonge wong kang mengucapkan kalimat Allah ketika Al-Quran dibaca, maka orang itu akan mendapatkan pahala ganjaran yang mana pahalanya kalau dibandingkan besarnya langit dan bumi masih gede mengucapkan kalimat Allah. Se-Allah Allah bu. Ma anak Al-Quran dibaca teh jawab nak hele ngantuk jawab. Ayo bu jawab Allah sing kompak ya bu ya. Aja gerek ngantuk ngajine sampai jam 4 esuk kuat tablik. Idi wong wadon mak kuat bae ya. Manusia niku bener jarang ulama Pak Kiai, lebih baik sakit daripada sehat, betul? Kenapa? Ketika manusia diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akeh kupure, betul? Nyebut teh setit, dikire setit, tapi lamun manusia nembe dicabut nikmatening Gusti Allah siji ba nembe siji dicabut nikmatening Gusti Allah dipun paringi penyakit laraun nyebut Allah ker apa maning laraun tune lagi kum seng sedina ana 150 segot maca Allah 1 sek segot maning segot maning segot man barang dipun paringi waras ning Gusti Allah nyebut ana sedina ana beli 150 laka idi pancen watake manusa yen dheweke lagi gelem nglakoni ibadah macane sebisa. Iya bener. Iya Pak iya. Tapi lamun diparingi wah atine gampang takab karo tangga ora akur ari ngomong bari
ulah dumung beli kono ya. Ayo siap. Laula akhartani ila ajalin qarib ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas solihin. Suaranya serak-serak basah ya Bu ya, karena tas lebaran kula nembe diparingi meriang Bu. Bu, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaron falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati'u fa bilisan fa in lam yastati'u fa biqalbi wa dzalika ad'aful iman. Al hadis. Ingkang kaula hormati dumateng para alim, para ulama, para asatid wal asatidah, para ustad dumateng para ibu-ibu ustadah, para kiai sindareng para ibu nyai ingkang kula boten sebutaken siji-sijine tapi boten ngirai kehormatan kula mani panjenengan sedaya. Wabil khusus ingkang kaula hormati inggih menika Bapak Kiai Haji Sobari uga minangkah sesepuh Bapak Ustadz Wartendi uga Bapak Ustadz Saifullah ingkang kula mulyaken minangkah DKM Masjid Al Malik inggih menika Bapak Ustadz Agus Priyantno uga Bapak Ustadz Mahfud, Bapak Sekdes minangkah inggih menika aparatur pemerintah baik sipil ataupun ABRI, karena Bapak Kepala Desane boten dugi nggih diwakili oleh Bapak Sekdes Sekretaris Desa, alhamdulillah dugi. Boten ketinggalan ingkang kula hormati pengatur acara ingkang samberkan wekdal maring kula tukang sound system. Perlu dihormati. Kenapa tukang sound system perlu dihormati Pak? Sebab lama orde hormati bokatan dicopot kabele. Bukan ingkang kula hormati nggih menika hadroh kita di belakang kita yang masih muda-muda, masih perjaka kabeh nggih. Kang masih nom ganteng-ganteng, moga-moga di anak kang soleh kabeh, amin ya rabbal alamin. Para santriwan, santriwati, para ibi, para bapak-bapak, masyarakat desa apa kana? Trunten Wetan. Alhamdulillah. Pada kesempatan dalu puniki mangga sareng-sareng kula lan sampean kabeh memanjatkan puja sinareng syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang samberikan pinten-pinten kenikmatan maring kula kabeh inggih menika kenikmatan jasmani, rohani, wabil khusus kenikmatan iman dan Islam, uga kenikmatan sehat waras panjang umur. Salawat sinareng salam semoga tercurahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para keluargane, para sahabate lan kula kabeh selaku umat Kanjeng Nabi kang setia. Mudah-mudahan besok dina kiamat kula kabeh bakal dipun paring syafaatul udma, amin ya rabbal
ya Rabbal alamin. Ibu wis ngantuk dorong? Siap orang ngantuk? Kuat sampai jam rolas, sampai jam siji, jam telu, jam papat, jam 5. Ibu sing kuat ning ngesor kula ning dhuwur ngos-ngosan, Bu. Kuat sampai jam pira ngajine, Bu? Aja ngantuk ya. Yo belajar dong ading supaya aja ngantuk ngajine. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tuksa, ngantuk-ngantuk dipaksa. Bismillahirrahmanirrahim. Sikuten. Jadi lamun anak tanggane sing lagi ngantuk disikut, aja ngantuk, tangi beli. Alhamdulillah. Ikhlas ngajine ikhlas, Bu. Yakin orang ngantuk sebab wong ngaji ngantuk bature sapa? Idih. Nyengorwani ngomong setan. Sebab lawan ngaji ngantuk bature enak boy setan. Wong ngaji ngantuk oli ganjaran beli. Jare sapa? Jare kiai. Kiai sapa? Sebab ibi baka perkara kebagusan karo perkara kemaksiatan niku perbedaannya 180 derajat ya beli. Bahkan ning pengajian mah Kang Ustad nembe ngomong 15 menit ge wis ngan. Tapi bahkan ning organ tunggal rong jam ngayek-ngayek kuat tabli. Sikil madirbung lemud. Ora kerasa iwak trek iwak betotot cangkeme mambrek-mbrek matane mamlo. Kayak apa? Pindang layang pindang urang. Pindang layang pindang blanak tuku beton campur yuyu idi. Dikongkon ngaji dikongkon salat tandang sembayang alasan repot kenang ngurusi putu je pak kiai. Tapi lamun nonton organ tunggal durung terap ganwi semblayu ngandel tabeli iya apa ya Bu. Jadi enak sing ngantuk enak sing orang ngantuk. Hoi ya Allah ana wong sing ngaji sing sanggang uang bayar ana mu mikir apa kuno ya. Lebaran wis beras akeh klambi anyaran wis dipake ya Allah. Oh durung panen wong ngaji biang ning ngarepan omah sing slonjor bayana sing kabat kibit bayan ana sing selonjor maning sedeku maning nyelende maning ya ana iya boleh ya bisa sholawatan ingin ambil jangan ngantuk siap yo
Salli wa sallim daiman ala Ahmadah دائما على حمدا والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما أحمد والآل والأصحاب والآل والأصحاب من قد وهدى يا الله kula nyuwun badan ingkang sehat amin ya Allah kula nyuwun badan ingkang sehat supados kula saged diri akan sholat supados kula saged diri akan sholat wa sallim daiman salli وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى يا الله kula nyuwun rezeki ingkang berkah ya Allah kula nyuwun rezeki ingkang berkah supados kula saged zakat lan sedekah supados kula saged zakat lan sedekah wa sallim daiman ala Ahmad salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabab من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا يا الله kula nyuwun anak saleh salehah ya Allah kula nyuwun anak saleh salehah supados kula undur saking alam dunia undur saking alam dunia kathah kang ndongakeuna salli wa sallim daiman ala Ahmad salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wa
بما قد وحدا والآل والأصحاب بما قد وحدا. Alhamdulillah. Serake ma ibu-ibu mau nembe teka mampir nembe di kipai kopi turung diminum. Tekang kene nembe di pai banyu nek banyu bening, Pak. Ana sing kurang kene Kang Ustaz. Tanpa ku mengerti apa salah diri, mengapa di meja tidak ada kopi. Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Kopi di mana kopi? Kopi di mana kopi? Kopi di mana kopi? Kopi di mana kopi? Alhamdulillah. Iya. Bagian suara serak-serak bahasa ya Bu ya. Punten sonde nakaken supaya aja serak kapriwen ya. Bu. Iya. Di malam niki ibu-ibu acara-acara haul Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abah Kiai Haji Hasan Bisri bin Bapak Kiai Haji Khalil ya Bu ya. Merupakan sesepuh kita yang alhamdulillah sudah mencetak generasi-generasi muda, santriwan-santriwati yang sangat mumpuni, yang insya Allah manfaat ilmunya amin ya rabbal alamin. Yang setiap tahun dilaksanakan, berarti malam niki haul yang ke-8 luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan insya Allah Al-Mukarram Abah Kiai Haji Hasan Bisri dipun paringi wafate husnul khotimah. Ibu-ibu pengen beli husnul khotimah, bapak-bapak pengen beli husnul khotimah, sarate beruh tabeli idi. Dadi wong Islam sing awit tahun 75 Bu. Dadi wong Islam sing awit tahun 75 sampai zaman ayeuna durung weruh carane wong kang pengen matina husnul khotimah, alamate wong kang pengen wafatnya husnul khotimah, dereng tu acan nyaho aya sabaraha cenah ibu hoyong dipai terang pengen dipai weruh Bu, pengen sing ake apa pengen sing setitik iki. Lamun sing ake sampai tekang subuh ora pragat Bu. Woi, setitik apa ke? Setitik baik ya wis. Ki jarak sebelah kiwene setitik baik coba. Setitik baik. Wah bocah mah ake baik pengen kok. Ake soten THR nang bro. Bakal bocah lebaran insya Allah ake duit ya Bu ya.
Oh iya beli kono. Kompak bocah mah. Ya wis. Malam niki kula badhe nerangaken alamate wong kang kepengen wafatnya husnul khotimah, pengen lamun wis wur diamalaken bleh insyaallah. Sebab orang yang meninggal dunia itu caranya ada berapa? Ada yang pertama husnul khotimah, yang kedua su'ul khotimah. Ana loro cara kematian bergantung amalan perbuat. Pucuknya katan kononnya. Anak kang ditarik gampang kaya rambut sing adonan, anak kang ditarik repot kaya sutra sing sor uwot. Ayo baru ada tak punya suami berarti randa. Berarti ini kena akhir randa pak. Sing akhir randa pas akhir duda. Sing akhir wong lanang apa wong wadon? Wong wadon. Ning alam dunia ibu menurut sensus penduduk pada waktu tahun 2000 wong lanang siji perbandingane wong wadon wis 18 bu. Pak Kiai tahun 2000 barang sekian tahun 2026 pak. Coba perbanding wis pira coba. Pantesan sing akerang. Kenapa si ulu mati wong lanang? Hah? Karena wong lanang mah disentaki bepa ya. Waktu cilik didumbangi ning wong tua. Waktu sekolah didumbangi ning guru. Wis duwe rabi disentak-sentak bene. Kaget pada mulane ge pantes pak ning pengajian sing akeh wong, jamiahan sing akeh wong, ning supermarket ya sing akeh wong, ning suwarga ya sing akeh wong, ning neraka sing akeh wong. Iya pak ya pak bu mulane punten lamun wong lanang karo wong wadon biasanya sing rewel wong lanang apa wong wadon pak. Beli patunjuk-tunjuk jare lanange wadon jare wadone jujur bu pak, sing rewel bakat tukaran ki sing lanang apa sing wadon? Sesuai dengan namanya Adam mingkem baka Hawa. Ulet bis pak sampeyan bakat tukaran karo wong wadon bagian ngotot-ngotot ge pasti kalah pak. Yakin. Mulane gampang ngadepi wong wadon mah kudu trik pak supaya rumah tanggane ron adem ay ora pegat ngadepi wong wadon sing rew sing tukang nyew
aja ngotot karo wong wadon bakatu priwen carane. Lamun wong wadon ngotot tukaran sampeane priwen. Jangan kau lawan bila istrimu marah, percuma kau lawan, dirimu takkan menang. Ya boleh, peluklah dia, berilah dia uang, belikan dia gelang, marahnya akan hilang. Itulah wanita. Iya Pak ya Bo. Iya. Balik maning ah. Jadi alamatnya orang yang kepengen wafatnya husnul khotimah ibu-ibu ada 4. Siap? Woi, ayo 4. Oh, ayo 4. Woi, semulamun. Ayo 4. Anak papat Bu. Yo, siap. Alamate wong kang mati husnul khotimah. Bisa ngendang iki. 1 2. Alamate wong kang mati husnul khotimah ana papat tercantum ning ahli sunnah surga manungnya. Loro ilmu uga sodako jariyah, maca Al-Quran uga seneng ayo mau ninjong yang menang 1 2 3. Woi, apal durung sepisan maning ya. Ayo. Alamate wong kang mati husnul ana papat tercantum ning ahli luru ilmu uga sodako jariyah, maca al uga seneng berjamaah. Ya Pak ya. Dadi alamate wong kang kempengen wafate husnul khotimah je Pak je Bu niku anapap nomor kaping 1 ya niki wong kang sing gelem luruil, wong kang sing gelem tekaning pengaji, anak pengajian tak majelis taklim rajaban muludan sandiwara anak organ nunung LP Dian Anik Dian Sastra anak ojol teka kabeh lampa sekdes tak pantes teka aparat pemerintah Bu. Siji wekel bakal ngaji kayang kenen mah arena ngaji apa je kuping ya beli
yang penting au mustami'an, sing penting gelem tekan dodok ning pengaji, arep bisa arep bel, sing penting mah delong, sing penting delong. Punten bu, duwe tangga beli sampean, diajak tak beli, hah? Sing diajaknya gelem tak beli, ora, kenapa? Diajak ngaji alasane kita mah ini repot bae. Repot apa sih bu? Tandur. Masa wong bengi-bengi tandur sama Ustad? Ya Allah. Ya bu ya. Arining tongtonan manusia Pak salat ya Pak ya, gawe dosa lanang wadon pangotot, apa ora eling umure bakal pegot apa dicopot. Es lilin mah cece kalapa gua reko solawatan bu, enda udan rahmat ya bu ya, udan roh bu ki baka solawatan mah ya bu ya, apapun lagunya tak lamun karo solawatan dipai lagu enak tak beli, enak tak beli pak, enak. Mulai makanya ibu-ibu dengan seni hidup menjadi dengan iman hidup menjadi terarah betul. Apapun solawatan, apapun lagunya, yang penting sejerone solawat insya Allah enak tabli pak. Wong maca solawat karo seni ya pak ya, lamun mau maca solawat ora karo seni enak tabli. Wong adan ora karo seni enak tabli. Coba lamun ning musola pakai nih musola Nurul Hidayah waktu subuh ana wong adan tapi ora karo seni, kira-kira sampean ngambek tak beli waktu subuh ana wong adan Allahu Akbar, kira-kira priwen pak? Maca solawat ora maca karo seni, Allahumma sholli ala, kan ora enak ya beli. Mulane antara wong Sunda karo wong Jawa, wong Dermayu, wong Subang, wong Cirebon solawate beda pak, lague bed. Lamun wong Sunda wong Subang karena ngake wong Sunda ya lagu apa kan mau kah es lilin ya, Allahumma ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma
وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Iku wong Sunda lagu es lilin pak. Manjing dermayu biasanya lagu Jawa. Lagu apa? Lagu lara ati. Iya pak ya. Yo coba. Siap. Lara ati saban dina saban bengi mikiri pujaan kang wis ninggal kari ning pikiran kaya kuat Kaya bening ning tekade kaya bagian mati. Allahumma Salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Oma gedong sing pasti ditinggal moyong Tinggal moyong Oma bagus sing pasti ditinggal kius Oma ditinggal makan istri cantik wis pasti anak sing wirid. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Alhamdulillah udane turun bu sebagian payah masih kuat masih telung jam maning masih kuat bae sampean. Nomor kaping siji inggih menika wekel ngaji betul. Jare Kanjeng Nabi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Ing sapa wonge wong kang sikile gelem nglangkaaken tekak ning pengaji luru'il mangka sampean kabeh bakal dimudahkan jalanmu menuju surgane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pengen beli manjing surga bolak-balik manjing surga, pengen manjing surga metu manjing neraka mong surga bae. Kenapa pengen manjing surga, Bo?
Kenapa pengen mancing surga? Oh enak, ora kuat neraka mah, ning surga mah kuat konon, enak tempatnya, nikmat. Wis pernah mana? Ngomong enak bukan pernah mana? Jare siapa enak kok? Oh jare kiai. Kiai siapa? Kipli. Anak Kiai Kipli nana. Wong pengen mancing surga ke ibu inggih menika karena ning surga mah seenak-enakan ning surga lakablena. Tapi lamun ning dunya enak-enak ning dunya pasti ana blenake Pak. Wong sugi jare sampah enak tak beli. Enak tak beli. Buktine bakal mati luwi akeh nggawe utang. Ya beli. Ya Pak ya. Kang dadi pejabat enak tak beli. Enak. Presiden enak tak beli. Enak tapi pasti anak blenake. Wong sugi enak pasti anak blenake. Tapi lamun ning surga seenak-enakan ning surga laka blenake. Pak, Bu, nembe mancing surga dibuka pintune kroet angine breng mambu apa? Mambu apa? Mambu manyuk minyak misik, minyak kasturi ya beli. Ya apa ya? Ning suwarga sriwing mambune wangi ning pinggir kali sriwing mambu. Astagfirullahaladzim. Yang ngomong orang wani ngomong kayang kon Bu. Anak Pak Kiai lagi mangan sampai Masya Allah. Punten Pak Kiai. Ya Bu ya. Siji gelem loro ilmu. Kang nomor kaping loro sodako jariah Pak. Hah? Ana jariah Ndek. Oh lagi ngantuk jariah. Masya Allah. Jariah lagi ngantuk Pak. Punten. Ketika wong wis ninggal dunia, ketika wong wis mati wis ning jero alam kuburan ndi? Ono. Hoi. Ono. Oh. Bener ono. Oh iya aja ono. Ana ono ya. Oh. Ono. Ketika wong wis manjing ning jero alam kubur, ing dalam Al-Qur'an dijelasaken niku pengen urip maning ning alam dunya. Pengen apa je Bu? Jalukane cuman loro. Ketika wong wis mati, wis manjing ning jero alam kubur, jaluk ning Gusti Allah Subhanahu wa taala pengen duripaken maning alam dunya, jalukane cuman laula akhortani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minasso. Siji pengen sodako, loro pengen dadi wong soleh. Ana malaikat lagi lewat dicawel sikil ora kena maning Pak. Sepisan maning cawel ora kena, pas ketiga ping telune dicawel grawel.
kena sikile lekat nyong jaluka kening Gusti Allah pengen urip maning alam dunya jare lekate garepan apa sirane nyong pengen sodako nomor loro nyong pengen dadi wong soleh priwen jawabane malaikate Bu wis percuma aja ditangi bonggane sapa ning dunya ora iba wis aja di bonggan salai sapa ning dunya ora ibadah ning dunya ora ibadah sekian rasa kena siksa api neraka kang bakar badanira sampai kiamat teka sampai kiamat teka yo wis aja ditangisi wis aja digetuni bonggan salahin sapa ning dunya ora ibadah ning dunya ora ibadah sekian rasa kena siksa api neraka kang bakar badan nira sampai kiamat teka sampai kiamat teka alhamdulillah anak dote pak dompak dot alhamdulillah Bu nomor loro pengen nomor loro syaratnya sodak kang nomor kaping telune wong kang kepengen wafate husnul khotimah kudu ake maca Al-Qur'an ibu-ibu ake maca Al-Qur'an apa ake main Facebookan jujur ibu-ibu ake maca Al-Qur'an apa ake main WA-an apa ndeleng YouTube iki zamane zaman ake nini sing masih main Facebook ya boleh ande nini iki zamane wis edan nini masih pada main Facebookan masang post foto posting foto bagus oli editan padahal mah asline kaya padahal mah asline ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma
ومولانا محمد عدد ما بعلم الله في صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Iki zaman zamane wis sinting bocah enom kupinge dianting-anting akeh prawan durung nikah wis pada bunting ini wis tua rambutnya direbon. Ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma bi'ilmi lahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi da'imatan bidawami mulkillahi. Alhamdulillah. Terakhir Kang nomor kaping papate Bu, alamatnya orang yang kepengen wafatnya husnul khotimah. Nomor papat kudu seneng lakoni sembayang berjamaah. Ono Allah Bu, ono ulung ana blessing durung ono Bu. Ke musole bakal sore ki sing akeh sing cilik apa sing gede? Cilik. Ai. Jujur Pak. Ke musole bakal sore sing akeh sing gede apa sing cilik? Sing gedene mende turu. Masa masih sore wis pada turu? Betul siake sing cilik. Jamane jama seniki mah kadang-kadang anak dukun makat ngaji nang mana ngaji, nang mana sembayang, mboke mah glepro. Dolanan ku jar anak kayak ngandel beli ku nukang. Anak mah jujur Bu. Ya. Anak mah jujur nang bakal sore emboke turu bapane mende kotoran nembe kula mak krungu ana wong lanang kotoran Pak. Jamaah seniki bakal berjamaah sing akeh wong lanang apa wong wadon? Wong wadon. Masya Allah, orang ning kene bakal sembayang maghrib sebaris wong lanang, wong wadon rong baris. Isa wong lanang setengah baris, wong wadon tinggal sebaris. Bakal subuh telu ning masjid ana wong telu wong lanange, imam siji, kemit siji. Masya Allah. Ya Bu ya, seneng melaksanakan sembahyang berjamaah Bu. Sebab wong sholat berjamaah ki pahalane gede tabli.
Gede sembayang dewek apa gede sembayang berjamaah? Bakal wong sembayang berjamaah insya Allah ibu-ibu sing bisane bismillahirrahmanirrahim rep sedakap pujar wong ning ngarep Allahu Akbar, ganjarane pada ya beli betul. Imam ngadeg melu, imam ruku melu, imam sujud melu, imam melayu. Ke masjid Parak bu, masjid Al Malik pak, baka duhur krungu tablik, krungu duhur jampiran ning kene jam 11 lewat, jam 12 lewat pirang menit, 5 menit. Ana suaranya apa bakat duhur ke? Sedurung adan? Ada beduk ke ngepoh beli kono ya. Kayak beduknya wis rusak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun krungu ana wong adan sampean jawabane priwen Pak Bu? Bu, krungu Allahu Akbar ku jawabane kepriben? Aduh, ada seperti ini rejeki gini. Alhamdulillah nembe udan kayang kenen Pak, kula ngajing leleya, ngajing ning leleya ibu-ibu, dari mulai ceramah sampai pragat udan sampai apa kono kambang kabeh, tapi ya jalan baik alhamdulillah. Istilah maning ya yo. Lamun ana wong adan ibu-ibu sampean jawabe kepriben? Ana jawab alhamdulillah ana ble. Langka priwen jawabane? Ai ketemu adan baik. Masya Allah. Ya Bu ya. Jadi nomor kaping papate wong kang sing kepengen wafatnya husnul khotimah inggih menika wekal melaksanakan sholat berjamaah dan berjamaah bisa menghapus segala dosa-dosa kula sampean kabeh, amin ya robbal. Terakhir buat sampean kabeh niku mau yang kula saged sampaikan. Jadi ada 4 ya Bu ya. Orang yang kepengen wafatnya husnul khotimah ada siji wakil ngaji, loro sodakoh jariyah, yang ketiga suka membaca Al-Quran, yang keempat suka melaksanakan sholat berjamaah, amin ya robbal alamin. Itu saja yang dapat kami sampaikan. Lon asal kelakon, germet asal, selamat buntut curut buntut jaran, kudu nurut ning pangeran, iwak bandeng gede dawa, kepiting capite langka, ora pandeng harta benda, ado parek sampean mangkata ono Allahu Akbar. Pinggir laut Tegal Taman, mengetane desa Bugel. Lamun sampean gelem nurut perintah pangeran, sembayang ngaji ajak mangga rasa pegel. Pasar Bangkir roh berupa pasar Bangkir, mengetane pasar Dermayu, tutuk ngetan menggunung Jati. Bokotor percaya mana dewek los.
Pasar Bangkir mengetane pasar Dremayu, tutup ngetan menggunung Jati, Jepak Kiai Pasek des dalan-dalan mati ning pikir rumang saati jadi kelayu, yakinan yen iman durung tu nempel li bakal mapak keduhung ketemu guri ngakon apa demek. Sampai berjumpa kembali dalam acara dan gelombang yang sama. Kalau ada jarum yang patah, jangan dimasukkan ke dalam leci. Kalau ada kata-kata Kang Ustadz karebet belum kurang berkenan, demateng atine por bilang por bapak-bapak, tolong aja dilaporakan ning Pak Polisi ya Bu ya. Jetun kembange kuning, lamun geton ngundang maning. Ayo diangkat tangannya, diangkat tangannya, kabeh Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dongannya Pak Ustadz.